Aku salam kabeh. Komunitas analitis ing tutul karo sampean sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen sampean pengin, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa ndeleng kabeh pratandha perusahaan kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki. Genmab Adr, ticker, GEMA. Review adhedhasar data saiki ing 23 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Genmab OS kalebu subkategori Oncologi Targeted Therapy, 22 organisasi melu analisis, sing cukup makili. Goleki tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 7,5 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori 0,9 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar saham kita kabeh. Bisa dicatet menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,9 poin. Marang skor 7,5 terms Genmab AS. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Genmab AS lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Genmab Adr nuduhake owah-owahan minus 29,1%. Marang dinamika rega ing subkategori 11,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan Genmab Adr gunggungipun $12,93 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $48 miliar. Genmab OS nuduhake 26,942%, iku salah siji saka pimpinan ing subkategori. Regane buku perusahaan kira-kira $5,28 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $14 miliar. Genmab Adr nuduhake 36,728%. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Genmab Adr ing subkategori nalika pambiji regane pasar 26,942%. Regane buku 36,728%. Iki 36% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan kapitalisasi neraca saka subkategori apik 1 titik. Perusahaan sing diteliti duwe tanggung jawab finansial $0,15 sen 8 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 3% saka usaha. Rating tingkat utang perusahaan, apik banget, 2 terms. Rega saham perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 11,4. Rata-rata subkategori yaiku 0, sing luwih apik tinimbang rata-rata subkategori. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori, apik banget, 2 poin. Media Wiki kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.135 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur ditaksir sakwentara ing $1.100 yuta. 3,1% kurang saka tingkat saiki. Taksiran pratandha media Wiki samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Rasio rega kanggo revenue perusahaan yaiku 4. Rata-rata kanggo subkategori punika 7, kang 43% luwih murah tinimbang kanggo subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $3.230 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $3.130 mayuta-yuta. Sing 3% kurang saka tingkat saiki.
Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, bisa diterapake 0 poin. Marginality punika 35,1%, karo rata-rata ing subkategori minus 16,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 51,3%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat nomor personel dening subkategori punika 37,813%. Sing 40% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $4.820.000. Nalika ing subkategori ana $6.765.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 28,8%. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Bati saben pegawai punika $423.000. Rata-rata kanggo subkategori, minus $156.01. Lan prabdan antarane rata-rata kanggo subkategori lan tokoh perusahaan punika $579.000. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Bagian saka revenue saben pegawai perusahaan punika $1.205.000. Subkategori, $968.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 24%. Evaluasi revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Jumlah enggo bareng singkat 0,4%, dibandingake rata-rata kanggo subkategori 7,9%. Iki minangka pratandha resiko bisa saka remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 59% kanggo perusahaan Genmab OS. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 57%. Saham perusahaan bener rego ing kira-kira $21.02. Perkiraan rego konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $30.69. Prabdan antarane rego saiki lan ramalan konsensus kira-kira 46%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan ditampa umum, saka sistem informasi mangsa iki, Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar asil valuasi saham Genmab AS. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo pukul 21.03 US. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane cukup dhuwur. Pambiji organisasi ditindakake kanthi basis metode penilaian indeks AKIM. Jupuk MediaWiki disetel ing 23.1. Mandeg mundut disetel ing 18.96. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 22 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, PMC, bakal dadi transaksi jual counter filing. Video ing transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.